Langgam esmu. Penak ya mas. Setunggal langgam katur panjenengan sedoyo album saking panjenipun almarhum Bapa Mantos. Suwi orang ketemu cahayu gawe kangen ning atiku. Tak sungguh nerintangan landangan lu pamujiku manggi ora ayu. Lapiye kena kena iyo kini tak antu-antu kabari. Ora esok, ora sore, mungkelingan sak solah bawahane. Sing saya sing arepku natian mung krungu swarane. Apa maneh yen nyawang esmi bebasan segoro madu kalah manis sing manis pancen esemu. Ibu bunga ngingati wong ayu antuk nugrahan ning Gusti. Ora mung jroning ing impenku bisa nyandhing sliramu satu. Ugi kula ngaturaken lujeng rawuh katur panjenenganipun Roko Mas Soni Jos beserta istri tercinta. Ya Mas ya. Sumangga kelaturi lelegan Kang Sekeca. Tentripun kalian menikmati hidangan Kang sampun kasamaptakan kalian Bapak Saiful Hajat. Iya. Ya, ya. Suwi ora ketemu cah ayu gawe kangen ning atiku. Tak suwun rintan landang lu pamujiku manggi ora ayu. Lapiye kena-kenae iya kini antu kabari. Ora esok, ora sore, mung kelingan sak solah bawahane. Natian mung krungu swarane. Apa maneh bebasan segoro madu kalah manis sing manis pancen esemu. Iya ngene iki mandeke terus ke Mas Gareng. Ah iya. Ibu bunga ngati wong manis antuk nugrahane Gusti. Ora mung jroning impenku bisa nyandhing sliramu satu. Lho ya wong sepisan tok kuwi. Pindho lah.